وصحبه ومن تبعهم بإحسان سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وزدنا علما نافعا بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Antum ngerti innama taubatun A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanir rahim Innamat taubatu 'alallahi lilladzina ya'maluna as-su'a bijahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubullahu 'alaihim wa kana Allahu 'aliman hakima وليس بالتوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما إنما التوبة angin pamestine utawi taubat Allahi ing atase Gusti Allah ai allati tegese taubat kataba kang nyatet netepno sapa Allah ala nafsihi ing atase dadi Allah netepno ing atase date qabulaha ing nrimo tobat oleh nampa bifadlihi kelawan anugerah Allah. Mergo kabeh kesaenan niku Allah paringna dumateng kawulane dumateng makhluke atas dasar fadlun minhu murni anugerah saking Gusti Allah. Ganjaran yo anugerah fadl swarga yo fadle Gusti Allah termasuk diterimane taubat niku fadlun minallah anugerah Gusti Allah angin komisine utahe taubat ing atase Allah iku lilladzina kedhe wong akeh ya maluna kang padha ngamal sapa alladzina nglakoni alladzina as-su'a ing Allah maknane al-maksiyat tegese maksiat oleh nglakoni nglakoni maksiat bijahalatin hale bodoh halun iku hal ai jahilina tegese padha bodoh kabeh Ida asau ing dalam nalikone maksiat sopo alladzina rabbahum ing pengerane alladzina. Jadi wong nglakoni elek, nglakoni maksiat iku bodoh. Senajan to ngalim kapan maksiat berarti bento. Wong larangane Gusti Allah sing akibate marang siksa kok dilakoni senajan to duwe ilmu berarti ilmune lemah berarti ilmune ora manfaat maka yang terjadi adalah kebodohan maka idealnya ilmu itu diamalkan ilmu sing manfaat yaitu sing yurisul khasyah melahirkan rasa takut marang Gusti Allah, mulanya Allah dawuh innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Jadi kapan wong maksiat sak pinter apapun tetap statusnya sebagai jahil. Wong sing bento, wong sing bodoh.
Engko nek tobat berarti lagi balik dari wong pinter meneh. Kapan tobat berarti lagi dari wong pinter. Kapan maksiat berarti bodoh. Jadi tadi layak malu nasua bijahalatin. Jadi perilaku kemaksiatan adalah perilaku kebodohan. Innamat taubatu 'ala Allahi lilladzina ya'maluna as-su'a bijahalatin tsumma yatubuna min qaribin. Tsumma yatubuna mongko nuli padha tobat sapa alladzina min qaribin saking mangsa zaman kang parek. Min zamanin saking zaman qaribin kang parek. Maknane par qabla ayu ghagiru ing dalem sedurunge ghaghara sadurunge napase klerak-klerak ana ing tenggorokan utawa bulu menjing. Pertama Allah niku menyifati piyambake at-tawwab. At-tawwab niku zat sing maha nrimo tobat. Tobat niki nggih hambanya yang bermaksiat masih diberi kesempatan oleh Allah untuk kembali kepada Gusti Allah melalui jalur taubat. Umpama kok Gusti Allah gak buka pintu taubat, cilaka kabeh. Sebab sekali salah, ora ono kesempatan bertaubat, Allah tidak mengampuni, berarti saklawase cilaka. Nah, Allah niku mboten ngoten, Allah niku Al-Ghaffar, Allah punika At-Tawwab. Sehingga Allah membuka pintu tobat 24 jam full. Bahkan wong sing maksiat iku diceluk-celuk. Ya ayyuhalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Wong sing berlebihan di dalam berbuat kesalahan dosa, ojo putus asa saka rahmate Gusti Allah. Allah mengampuni dosa semua. Untuk taubat siapapun. Masih wong kafir masih diterima taubatnya, tentunya dengan cara dukhulul Islam nek ning dunya. Wong kafir taubatnya piye? Pertama itu dukhulul Islam, lebih Islam di sepuro. Bahkan ketika wong kafir asli kafir terus mlebu Islam, maka dosa-dosa masa lalu dengan Islamnya diampuni semua. Dengan cukup ikrar bisyahadaten, dengan ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dengan kalimat ini maka semua dosa masa lalu dengan berbagai macam dosa dihapus kabeh. Memulai era baru, era Islam dalam kesucian. Cukup dengan apa? Ikrar bisyahadaten. Ikrar 2 kalimat syahadat. Niki sampun napa undang-undange Gusti Allah sing didamel. Jadi masih wong kafir iso taubat ning dunya nggih, teng dunya dengan cara ad-dukhul ilal Islam, masuk Islam. Dengan ikrar 2 kalimat syahadat berarti dinyatakan muslim dan semua dosa masa lalu diampuni. Termasuk salat ya ora wajib ngodoni salat. Nek kon ngodoni salat ya pikir-pikir. Wis 70 tahun apa mlebu Islam. Mikir, duh 70 tahun sedina ping 5 rakaat kali sebulan. Kali sebulan kali 12 dalam 1 tahun kali 70 tahun. Oh iya, mikir ras do mlebu Islam. Kullil ladina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad salam. Innamat taubatu 'ala Allah. Terus Allah membuka pintu taubat 24 jam full bagi mereka yang berbuat dosa. Allah yang ngerti, Allah pirsa bahwa kawulane sing diciptakno iku lemah. Sering berbuat salah sehingga Allah membuka nopo pintu taubat. Jadi kapan wong nopo nglakoni salah niku berarti statusnya sebagai jahil sekalipun dia itu orang alim.
Tetapi ketika ngelakoni maksiat berarti ilmunya nggak berfungsi. Idealnya ilmu mestinya yurisul khasyah, melahirkan rasa takut para Gusti Allah. Mulane innamat taubatu 'alal ladina ya'maluna su'a bijahalatin. Tsumma yatubuna min qaribin. Terus gelem taubat bali marang Allah, nggih, menyesal, terus jala sepuro karo Gusti Allah, ikrar untuk tidak lagi mengulangi dalam masa yang dekat. Masa yang dekat maksudnya sadurunge mati. Asal sadurunge mati. Sebelum qablat naz'i. Sadurunge nazak. Sedurunge nyawa niki dicabut. Sebelum mengalami sakaratul maut. Iki masih diberi kesempatan taubat. Suwi apa suwi? Masalahnya mati ku ora cetha. Lain iki. Problemnya mati itu misteri. Saiki umur 20 tahun, terus bayangannya umur 9 tahun, masa tenggang saya, masa waktu kesempatan saya masih 40 mboten saged. Umur iku ora kaya kuota HP berlaku sekian. Kapasitas 8 GB misalkan masa berlakunya 3 bulan misal ora. Nggih. Dan tidak ada peringatan. Mati kan dah, malaikat Israel kan enggak memberikan peringatan. HP ini sampean wis baterainya lepas, baterai hampir habis atau kuota hampir habis. Ya, malaikat Israel mboten ngoten. Sehingga setiap detik, setiap saat bagi kekasih Gusti Allah adalah potensi orang itu akan mati. Mulane dari Sayyidina Abu Bakar, setiap kali saya menghembuskan napas, setiap kali saya menghembuskan napas, saya tidak yakin napas itu akan bisa saya keluarkan lagi. Maknanya berarti setiap detik, setiap saat potensi kematian itu ada. Kullu mri'in musabbihin fi ahlihi wal mautu adna min syirakin alihi. Angger wong isu-isu kumul keluargane, sedangkan kematian itu lebih dekat daripada tali sandalnya. Mau potensi kematian itu ada apa? Kapan saja. Mergo yo mau wong iku ora roh kapan matine. Yo matiku ora ono kabar dhisik. Tidak ada pemberitahuan sebelumnya. Yang jelas ketika datang bisa dalam kondisi orang itu masih sehat, segar bugar, masih muda. Tapi yo sepeda motor akal sing langsung kejar siapa sing ngerok. Sehingga agama itu menganjurkan jangan menunda taubat, bahkan setiap detik, setiap saat harus tajdidut taubat, memperbaharui nopo taubat. Jangan sampai orang itu membiarkan diri dalam kemaksiatan agar tidak kematian itu datang dalam kondisi maksiat. Abijalatin summa yatubuna min qaribin faulaika mongkotai mongkon-mongkono alladina iku yatubu nrimo tobat sapa Allah Gusti Allah alaihim ing atase alladina. Terus tobat iku ditampa sadurunge napase wong iku klerak-klerak ana ing gorokan. Nek wis klerek-klerek ning gorokan ora ditampa. Ora ditampa. Mergo kapan tenggorok apa kapan napas nggih ambekan iki wis klerek-klerek siyuhir hor-horok ning tenggorokan, wong sudah mulai ditampilkan calon tempate apa swarga apa neraka wis ketok. Iku jenenge kan wis ngerti nggone. Sehingga barang yang tadinya gaib sekarang sudah diperlihatkan lah. Iman itu harus yu'minuna bil ghaib. Mulane imano saat itu sudah nggak bisa. Jadi panggonane wong nape mati ketokno. Mula
Iso uga wong kafir ku ape mati jempalian mripate mecicil kaya meronta-ronta mergo gak siap. Sementara wong sing mukmin bisa saja tersenyum karena diperlihatkan tempat yang sangat indah. Kekasih-kasih Gusti Allah wajahnya menjadi cerah, tersenyum mergo roh panggonane. Panggonan sing ape dinggoni mau yang lebih indah akan tidak pernah dilihat di dunia. Lan apa? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Rahmate Gusti Allah indal maut sangat penting. Di antaranya mungkin malaikat Jibril datang sehingga iblisnya tidak bisa mengganggu. Terus dinggokno diperlihatkan apa? Panggonan sing ape tinggoni, mulane kapundhute tersenyum. Dan kematian itu menjadi gerbang untuk bertemu dengan kekasih sejati, yaitu Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hatta idza hadara walaysa faulaika mautimuna alladzina iku yatubu nrimo tobat sapa Allah Gusti Allah alaihim ing nampa sapa Allah taubatum ing taubati alladzina wa kana lan ana sapa Allah Gusti Allah iku aliman iku zat kang banget pirsane di khalqi kelawan makhluke Allah, sangat tahu betul tentang makhluknya, termasuk makhluk itu bakal nglakoni salah. Gusti Allah nerima taubate. Wa kana aliman hakiman turut kang bijaksana fi suning dalam pendamelane Allah bihim kelawan khalqihi. Allah itu terami taubat kepada orang-orang yang berbuat kesalahan dalam kondisi bodoh, terus taubat ing dalam zaman sing parek, manane sadurunge mati iku wong-wong mau sing diterima taubate dening Gusti Allah. Walaisat lan ora ana apa taubatu taubat iku lil ladina kanggo wong akeh ya maluna kang padha ngamal sapa ladina as-sayyiati ing pira-pira kaelekan adzunuba tegese pira dosa. Jadi kadang-kadang satu kemaksiatan nggih di situ terdapat banyak kemaksiatan yang lain. Jadi nopo? Wong kadang kemaksiatan tumpuk-tumpuk. Duit oleh ngrampas. Duit oleh ngrampas. Ngrampas boleh bocah mabuk-mabukan di siang hari bulan Ramadan bertumpuk-tumpuk. Ono sing napa meneh? Mabuk yo haram. Duwite teko dodol celeng yo haram. Celenge oleh nyok. Kadang orang itu bermaksiat, tapi memang tidak terencana. Ada maksiat memang direncanakan secara sistematis misalkan. Tapi orang maksiat ini kadang-kadang yo awalnya gak rencana, terus pancen kebelasan sapi turute. Tujuannya misalkan oke ini apa ini Surabaya, tujuannya ya pulaan dagang, tapi ini jalan bubiye, itu yang terlepas. Tapi ada yang memang pada sejak awal memang direncanakan, mungkin yang disebut sayyi'at ini. Walaisati taubatu lil ladina lan ora ana apa tobat iku lil ladina kang akeh yakmaluna kang ngamal sapa ladina as-sayyi'ati ing pira-pira kaelekan ad-dunuba desepira-pira dosa. Jadi wonten dawuh bahwa wong nglakoni maksiat biasanya nek mergo dorongan nafsu kuat kempen nafsune, tapi masih mengakui itu sebuah kesalahan, biasanya rotok karena tobat. Begitu sadar itu salah.
Tapi kalau berangkat dari kesombongan ini biasanya rodo angel tobat. Maksiat iblis itu maksiat murni berangkat dari kesombongan, gak iso tobat. Itu umpama Nabi Adam dikatakan salah ya, itu kan bukan karena berangkat dari kesombongan, bukan berangkat dari kesombongan. Nah iblis maksiat kan berangkat dari kesombongan. Lalu ulama jauh maksiat biasanya karena murni nafsu, tapi masih sadar itu sebuah kesalahan. Itu biasanya rodo gampang taubat. Tapi berangkatnya sombong angas, sombong, ini biasanya angel taubat. Bismillahirrahmanirrahim. Walaisati taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'at man asil adzunu basidra dosa. Hatta idza hadara singgung nalikane hadir ahadahum setaqwa ahadun ing salah sine alladina al mautu popati. Wa qadalan tumandang sopahat fin nasi dan nazak. Jenenge wong Jawa lagi nazak niku lagi sakarat, lagi proses metune napa nyawa. Ala ngucap sapa ahad inda musyahadati ma inda nafsi perkara. Wa kang ahad iku fi tetep ing dalem ma. Ucap ini tubtul ana ini satamna ingsun iku tubtu tobat sapa ingsun al ana ing dalam saiki. Fala yang fauhu mongkara manfaat dirinya hat apa dalika mengkon pengucap ini tubtul an walau baluna orang diterima apa dalik minggu saking ahad. Walaisati taubatu, kau kan ayat apa? Pertama, innamat taubatu 'ala Allah lil ladzina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna min qaribin. Jadi nglakoni salah, nglakoni dosa, terus taubat di zaman yang dekat. Pada zaman yang dekat saat durunge nyawa iku ning tenggorokan. Kapan nyawa ning tenggorokan, lagi nazak, lagi sekarang, lagi taubat. Ayat ini walaisati taubatu lilladzina ya'maluna sayyi'at hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtul an. Terus samangke tobat. Samangke tobat posisine wis sakaratul maut. Posisine lagi nazak. Nembe kodok inni tubtul an. Fala yanfa'u dzalik wala yuqbalu minhu. Maka itu sudah tidak lagi bermanfaat. Ya ora diterima. Mergo apa? Wau ngaji sebutno inda musyahadati ma huwa fihi. Saat itu wong sedang menyaksikan nggih, ngrasakno lorone dicabut nyawa, menyaksikan nggih, apa yang selama ini ora dikawruhi. Misalkan dene wong nakal wis dituduhno sisa kubure misalkan. Ya wajar. Wis tok ngapain mripat. Tapi ini sudah terlambat. Namanya sudah terlambat. Masa berlakunya sudah habis. Mulane apa? Walaisati taubatu. Nah itu kemudian walaisati taubatu. Jadi taubat iku ora diparingno, manela ditampa kanggo sing lakoni kira kelekan nalikane ketekan pati dene bekondok ini tutul an aku saiki taubat. Wis lambat. Undang-undang apa? Innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yubargir. Gusti Allah iku nampa tobaté kawula sadurunge nyawane kelarang-larang ana ing tenggorokan. Nek tenggorokan lagi menikula tobat, singgahi malaikat akeh tunggale nek ngono. Singgahi malaikat paling yo pantes ki ngomong sing tobat wis roh calon panggonamu. Paling udalik hatta idza hadaratul maut qala inni tubtul an walal ladina orang akeh yamutuna kang mati sopal ladina wa hum hale utai alladina kufarun iku biro-biro kafir. Idza tabu idza nalikane tobat sapa alladina fil akhirati dan akhirat
Inda muayyanatil adab indon nalikone ningali siksa ya nyekseni siksa la tuqbalu diterima tobat minhum saking alladzina yamutuna kufar. Wong kafir padha mati dalam kondisi kafir ning akal ditaubat ya ora diterima. Wis telat masa berlakunya. Wis ora diterima. Mergo kapan mau ning akhirat, mereka kapan besok apa? Kapan wis ning kiamat, wong iman kabeh. Masih wong kafir yo iman, sayang imane gak berfungsi pun. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaq'atiha kaliba. Pada saat terjadinya kiamat, tidak ada satu jiwa pun yang berbohong. Mergo setok. Waktu minggunya gak percaya siksa kubur, gak percaya neraka, misalkan. Ditandani macam-macam ora percaya. Terus nalikane mati sebab apa yang dibawa dari Kanjeng Rasul risalah disampaikan para ulama itu benar, lebih ngaku kebenaran. Tapi kan wis ora ini bil ghaib.